Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 12. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghayatul ilmi utawi tujuane ilmu iku al-amalu ngamalake bihi kelawan ilmu. Li'annahu krana sak temene ngamal iku samratuhu buwae ilmu. Wa faidatul umri lan faedai umur. Wa zadul akhirati lan sangune akhirat. Faman mongko utawi sapa-sapane wong iku dhafira merkoleh sapa man bihi kelawan ilmu. Sa'ida mengko bejo sapa man. Waman utawi sapa-sapane wong iku fatahu lamun pot sapa man ing ilmu. Iku fatahu lamun pot sapa man ing ilmu. Khasira mengko tuna sapa man. Walamma dzukira lan ing dalem semangsane den tutur indahu ing dalem sandinge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa rajulani wong loro. Ahaduhuma utawi salah suwijine rajulani iku abidun wong kang ahli ibadah. Wal akharu lan wong kang weneh. Wal akharu utawi kang weneh iku alimun wong kang alim. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fadlul alimi utawi keutamaane wong alim alal abidi ing atase wong kang ahli ibadah iku kafadli kaya dene keutamaan ingsun Kanjeng Nabi ala adnakum ing atase luweh ngisor-ngisore sira kabeh. Pak Ustadz Alif Jum'an, Pak Ustadz Muhari, Pak Ustadz Haris dan Ustadz-Ustadz yang lain, Pak Yazid, Pak Saiful dan ibu-ibu nyai yang tidak saya sebutkan namanya satu persatu. Niki kula ngaji, kula niati ngejeki awak kula piyambak. Dadi riyen Mbah Kiai Marzuki Lirboyo niku nak kapan ngaji diniati ngejeki awake dhewe. Dadi Mbah Kiai Marzuki Lirboyo niku nak kapan pertengahan Ramadan santri-santri sudah pada pulang, yang ngaji cuma tinggal 1 atau 2, niku ngajine tetap nganggo toa, nganggo speaker. Nalika Mbah Marzuki ditakoni niku jawabe, sebab aku ngaji ki tak niati ngejekke awakku dhewe. Dadi niki kula ngejekke awak kula piyambak nggih.
Di sini disebutkan wa ghayatul ilmi al-amalu bihi. Tujuan ilmu adalah mengamalkan ilmu tersebut. Kula panjenengan sedaya sudah melewati beberapa fase. Fase yang pertama ilmu, dan ilmu itu sudah kita kuasai. Fase yang kedua mengamalkan ilmu tersebut. Ini sangat penting sekali. Sebab saya baca di dalam banyak keterangan tentang keutamaan ilmu, itu semua adalah ilmu yang diamalkan. Misalnya di dalam hadis di sini dicatat fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adnakum. Keutamaan orang yang alim di atas orang yang ahli ibadah seperti keutamaanku Nabi Muhammad di atas orang yang paling rendah di antara kalian para sahabat. Seperti keutamaanku, kata Nabi, di atas orang yang paling rendah di antara kalian para sahabat. Jadi orang yang berilmu sama orang yang ahli ibadah itu tidak hanya baina sama wasumur, tapi barangkali baina sama wasumur bur, sangat jauh sekali. Misalnya kita dengar di dalam Al-Quran, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu, darajatin, pirang-pirang derajat. Disebutke mawi jamak, pirang-pirang derajat. Allah akan mengangkat beberapa derajat itu bagi yang mengamalkan ilmu. Jadi ilmu itu ketika tidak diamalkan tidak ada artinya. Bahkan di dalam hadis tegas bahwa ilmu ini akan menjadi sesuatu yang akan ditanya besok di hari kiamat. Di dalam hadis disebutkan an ilmihi, dari ilmunya, madza amila bihi, apa yang diamalkan dengan ilmu tersebut. Lajeng teng mriki dipun dawuhaken wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utai sapa-sapane wong iku salaka ngambah sapa man thariqon ing dalan, yatlubu kang golek utawa golek sapa man fihi ing dalem thariq ilman ing ilmu, salaka mongko ngambahake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man thariqon ing dalan min turuqil jannati saking pira-pira dalane swarga. Barang siapa yang meniti jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya meniti ke surga. Ini saya lupa memberikan penghormatan kepada Ibu Nyai Davinia, Ibu Nyai Hajjah Davinia Al-Hafidhah, juga kepada Ibu Nyai Dian, kepada Ibu Nyai Lina Marhumah SE. Barang siapa yang meniti jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya dia meniti ke surga. Kenapa tidak disebutkan jalan haji? Kenapa tidak disebutkan jalan tahajud, baca Quran? Kenapa tidak disebutkan jalan perang fisabilillah? Kenapa kok jalan ilmu? Karena ilmu adalah jalan yang paling mudah mendekatkan kita ke surga. Makanya kalau kiai-kiai melangi, hadis ini kemudian disiirkan. Sapa wonge ngambah dalan golek ilmu, Allah gampangake dalan suwargamu.
iki singir nyenter dawe jeng Nabi kang wus tutuk rano Nabi ba'da Nabi. Lagune enak nih, senajan rung sarapan tapi tetep jenengan mantuk-mantuk gitu. Niki wajah-wajah kelaparan niki tak delok, wajah-wajah kehausan. Harung sarapan dikon ngaji nggih napa mboten? Wis sing penting mboten gledak teng mriki mboten napa-napa. Dadi niki disiirke kalih kiai-kiai mlangi niku. Sapa wonge ngambah dalan golek ilmu, Allah gampangake dalan suwargamu. Iki singir nyenter dawe jeng Nabi kang wus tutuk rano Nabi ba'da Nabi. Ha niki saka hadis niki, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salakallahu bihi tariqan min turuqil jannah. Niki redaksine Mbah Kiai Hasyim Asngari. Mbah Kiai Hasyim Asngari nu rame ngapal Quran, tapi apal kutubus sitah, hadis Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidzi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Wis nak awake dhewe wis kalah adoh nak karo Mbah Hasyim Asngari. Tapi nak redaksine teng kitab Riyadhus Shalihin niku man salaka tariqan teng kitab Riyadhus Shalihin. Riwayat yang lain, man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang meniti jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan mudahkan jalannya menuju surga. Kenapa bukan haji? Kenapa bukan puasa? Kenapa bukan sedekah? Kenapa bukan perang fisabilillah? Oh, karena menuntut ilmu itu adalah jalan yang paling cepat menghantarkan kita menuju ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula kula panjenengan sedaya siang niki ngaji. Alhamdulillah. Penapal to siirane niki wau. Sapa wonge ngambah dalan golek ilmu, Allah gampangake dalan suwargamu. Iki singir nyenter dawe jeng Nabi kang wus tutuk rano Nabi ba'da Nabi. Ngaji sing khusus tinggo ibu-ibu nggih wonten singirane lho niki. Niki kula rengang-rengang ya oleh ta nggih. Ibu-ibu tos rekep ngaji, urusan repot aja dituruti, kapan maneh yen rasa iki mumpung durung ketekan mati. Kapan maneh yen rasa iki mumpung durung ketekan mati. Iki ming tinggu nyelamur jenengan lirung sarapan niku lho. Urip nang donya dititah padha, urusan pondo dijatah beda, mula ati kudu tansah nrimo, aja merimring sepadha-padha. Mula ati kudu tansah nrimo, aja merimring sepadha-padha. Oh niku. Terus waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Thalabul ilmi utawi golek ngilmu iku fardhotun banget fardune. Le maknane niku banget fardune karena atta lil mubalaghah. Tak yang ada pada kata faridah itu menunjukkan makna mubalaghah, mengamat sangatkan. Iku fardhotun banget fardune ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim wa muslimatin lan saben-saben wong muslim wedok. Jadi menuntut ilmu itu sangat difardukan bagi setiap muslim laki-laki dan muslim perempuan. Ini cara mengartikannya jangan salah. Teman saya dulu ada yang salah. Teman saya dulu itu ada yang salah. Masya Allah, le ngarteni niku menuntut ilmu itu sangat difardukan bagi setiap kuli muslim laki-laki dan kuli muslim perempuan. Berarti yang bukan kuli tidak wajib belajar. Oh iki biyen ana dalang saka Melangi niki. Tapi niki tidak saya sebutkan namanya untuk menjaga kode etik. Niku le dalil niku malah salah. Thalabul ngilmi ngala kulli syai'in qadir. Oh malah salah. Arab dalil thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, malah thalabul ngilmi ngala kulli syai'in qadir. Tapi kula nggih diam mawon. Dadi niki orang yang dulu teman saya pernah ada yang salah menerjemahkan menuntut ilmu itu difardukan bagi setiap kuli muslim laki-laki dan kuli muslim perempuan, berarti yang bukan kuli tidak wajib belajar. Masya Allah nih. Wa talibul ilmi utai wong kang golek ngelmu iku yastaghfiru njalukake ngapura lahu maring talibul ilmi sapa kullu syai'in saben-saben suwiji-wiji hatal khut sehingga iwak fil bahri ing dalam segara. Orang yang menuntut ilmu itu dimintakan ampun oleh segala sesuatu, oleh semua makhluk baik yang ada di bumi maupun yang ada di langit. Bahkan ikan-ikan yang ada di lautan ikut memohonkan ampun untuk orang yang belajar ilmu. Ikan yang di laut itu jumlahnya tidak cuma jutaan, tapi jumlahnya itu miliaran. Ikan di laut yang jumlahnya miliaran dan binatang-binatang yang lain itu ikut memohonkan ampun bagi orang yang menuntut ilmu. Napa malih le ngaji niku saka serandaan apa sanden Pak Muhari ngene jenengan? Saka Pandak. Masya Allah aku ra iso ndelok, ra iso mbayangke ganjarane saka Pandak tekan As-Salafiyah nih. Le nyatet malaikat nih wis catetane ruwet. Catetane ruwet niku nyatet Pak Muhari niku catetane ruwet malaikat wisan. Apa meneh kados Gus Yarengan niku nak ngaji kan ngepit. Pak Munir yo nak ngaji ngepit. Pak Munir niku. Wah iki kan ubengane ban niku kan mesti akeh banget to nggih. Kalau setiap satu langkah itu dihitung satu kebaikan, berarti satu putaran ban kalau pakai sepeda niku berarti satu kebaikan. Wah iki malaikat le nyatet ruwet. Tenan lho niku, malaikat le nyatet ruwet tenan lho niku. Wis catetanu rekan pisan. Ra iso mbayangke kula. Lah nek sing kaya kula nganggo motor barang niku sak gasan niku diitung satu kebaikan. Mula nak kepengin akeh ganjarane kula saka ngomah tekan mriki beda karo Pak Munir. Nak kula kudu tak gas, tak julke, tak gas, tak julke, tak gas, tak julke. Ben ganjarane akeh kok.
gitu. Dadi ini keutamaane wong belajar ilmu. Jenengan kula hitung tetap orang yang belajar karena jenengan niku ta'lim wa ta'allum. Jadi belajar mengajar sambil belajar. Lah niku ganjarane jenengan masya Allah yastaghfiru lahu kullu syai'in. Jenengan niku dimintakan ampun oleh makhluk Allah baik yang ada di langit maupun yang ada di bumi, bahkan hatal khut fil bahri, bahkan ikan-ikan yang di lautan itu ikut memintakan istighfar, memintakan ampun. Berapa jumlah ikan yang ada di lautan? Jutaan, miliaran. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utai sapa-sapane wong iku ghada budal esuk sapa man, iku ghada budal esuk sapa man li talabil ilmi krana golek ngelmu. Salat mongko njalukake ngapura alaihi ngatasi man sapa al malaikatu malaikat wa buraka lanten berkahi sapa lahuman fi ma'isyatihi ing dalem mangisaiman. Kita akan dimintakan ampun oleh para malaikat. Kita akan dimintakan ampun oleh para malaikat. Niku malaikat niku jumlahnya juga banyak sekali. Nggih. Jumlahnya miliaran, triliunan jumlah malaikat niku. Nak teng surat Al-Mudaththir disebutkan wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu wa ma huwa illa dzikra lil bashar. Niki Ibu Nyai Siti hadir nggih? Wah niku hafidhah niku. Ibu Nyai Bandiah hadir mboten? Hadir. Masya Allah kula lali nyebut Ibu Nyai Bandiah niku artane kathah. Saestu niku diteo wala-walan teng griya niku. Wes le ngitung nganti bingung. Kula ketemu karo Bu Nyai Bandiah niku, Budhe jenengan niku mbok nak ra iso ngitung duit mbok kula wangi aku. Wonten nggih Budhe Siti nggih teng Qur'an nggih. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma hiya illa dzikra lil bashar. Itu jumlah para malaikat itu banyak sekali, tak terhitung. Nak teng Baitul Ma'mur tawaf 7.000 malaikat. Lah setelah masuk ke Baitul Ma'mur keluar sudah tidak masuk lagi. Dan itu setiap hari malaikat itu sholat di Baitul Ma'mur. Wah jumlah ini tidak bisa dibayangkan itu berapa triliun, berapa biliun, tidak hanya triliun. Wa ma ja'alna ashabal malaikati, wa kula lali, illa fitnatan lilladzina kafaru liyastayqina alladzina utul kitab wa yazdada alladzina amanu imanan ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون
ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يذل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. Oh, tidak ada yang tahu jumlah malaikat saking banyaknya. Itu semua memintakan ampun untuk orang yang menuntut ilmu. Masya Allah. Terus malih man ghada ilal masjid wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa-sapane wong iku ghada budal esuk sapa man ilal masjidi maring masjid, la yuritu orang ngarepake sapa man illa ayata'allama kejaba yen to belajar sapa man khairan ing kebagusan, au yu'allimuhu utawa mulang sapa man hu ing khair, kana ono apa ghada budal esok niku ghudwah lahu keduwe man niku ka ajri hajin kaya ganjarane haji tamin tasdid tamin kang sempurna, termasuk rukune, termasuk wajibe, termasuk sunnah-sunnai, seperti orang yang haji kanthi sampurna, dan hajinya pasti haji mabrur. Al hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Haji yang mabrur itu tidak ada balasan lain kecuali surga. Mula saya sangat husnudzon karo Gusti Allah, awake dhewe iku pendak dina mulang ngaji, mulang sekolah. Kita itu tiap hari ya ra ketang sithik-sithik maca Quran. Kula panjenengan sedaya niku ra ketang sithik-sithik muthalangah kitab, belajar nak kula husnudzon awake dhewe niku termasuk ahlul jannah. Amin Allahumma amin. Seperti haji yang mabrur, haji yang mabrur itu tandanya 3. Saya baca di dalam hadis haji yang mabrur itu tandanya 3. Tandanya niku sing pertama niku tibul kalam, yang kedua niku ifsa'us salam, yang ketiga itu it'amut ta'am. It'amut ta'am niku aweh panganan. Dadi niki duji mawon niki. Niku sing pun kaji-kaji niku ana Bunyai Ulin. Nggih sing perlu duji niku Bunyai Hajah Bandiah niku duji mawon, jajal dijak nang rumah makan, awake dhewe sing ditraktir, apa awake dhewe sing kontraktir. Nak kapan awake dhewe ditraktir berarti hajine mabrur. Tapi beberapa kali kula kalih Bunyai Bandiah niku teng warung makan niku mesti kula ditraktir, berarti kajine mabrur. Ngoten. It'amut ta'am. Nak kanca kula gawe istilah lucu banget. Kaji niku wonten kathah lho Pak Nur, wonten kaji sokeh. Sokeh niku sokongane wong akeh. Ana kaji wahyu, sawahe payu, ana kaji mbakyu, tambake payu, ana kaji kosasih, ongkos dikasih, ana kaji abidin atas biaya dinas. Kula duwe kanca, Pak Saiful duwe kanca teng Pasar Buah niku le iso kaji mergo gawe peti, petine niku digawe buah. Lah niku karo kanca-kanca dipoyoki kaji peti. Malah kula wis tau ngisi pengajian teng Wonosobo. Ngisi pengajian niku le kaji mergo adol tletong, teng riko julukane kaji tletong. Lah niku kula panjenengan sedaya
Nak kapan awake dhewe kok budal isuk, awake dhewe niku arep belajar ilmu atau akan mengajarkan ilmu, maka Masya Allah pahalanya seperti haji yang sempurna, seperti haji yang mabrur. Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Haji yang mabrur itu tidak ada balasan lain kecuali surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi, al-alimu utawi wong sing alim, wal muta'allimu lan wong kang belajar, iku kahadihi kaya iki driji, min hadihi sangking iki driji tengah, wajah mangalan ngumpulake sapa Kanjeng Nabi bainal musabbahati ing dalem antarane driji petunjuk, walatilan driji taliha kang ngiring-iringi apa allati ing musabbahah, utawi ngalim wal muta'allim iku syarikani kang sekutonan karone fil ajri ing dalem ganjaran. Tapi wala khairalan ora ana kebagusan iku maujud fi sairin nas ing dalem sekerine menungso, ba'du ing dalem sakwuse ngalim wal muta'allim. Alhamdulillah kita menjadi manusia pembelajar, belajar dan mengajar. Wah niki Masya Allah luar biasa. Guru adalah sosok yang bisa digugu dan ditiru. Makanya kita harus menjadi guru yang baik. Kita harus sabar menghadapi karakter santri, karakter siswa yang berbeda-beda. Kita harus punya sifat rauf. Mbah Kiai Sujangi nun sewu nggih, kula ora ngumokke bapak kula, tapi Mbah Kiai Sujangi termasuk salah seorang kiai atau pemimpin yang rauf, pemimpin yang sangat penyayang. Kula nak ketemu kalih alumni niku mesti kabeh alumni niku merasa paling dekat dengan Mbah Kiai Sujangi. Setiap alumni itu pasti merasa paling dekat kalih Mbah Kiai Sujangi. Nak nyelukke santri, kabeh santri niku apal, nak nyelukke niku raming jenenge, tapi karo alamate Mafakhir Wareng kelingan mboten, Sya'roni Mlonggo, dadi apal jenenge, apal alamate. Luar biasa lho niku, karo santri apal jenenge, apal alamate. Kadang bapak niku nyok kelewat, apal karo jenenge bapakne. Kadang nyok kelewat malih, apal karo profesine bapakne. Kadang kelewat malih, apal karo jenenge bisane bapakne. Kadang kelewat malih, apal karo jenenge kalih profesine bisane bapakne niku lho. Kok iso apal? Kula ya gumen niku. Kula tasih kemutan nak esuk nyok gugah-gugah niku nak telat-tele jamangah niku ngebrok-ngebrok lawang niku kelingan mboten Kang Munir? Kang Mahri kelingan nggih? Lawang digebrok-gebrok brong. Jadi bapak itu termasuk salah satu pemimpin sing rauf, pemimpin sing penyayang. Kula jenengan sedaya ya kudu niru niku. Dadi pemimpin sing sayang kalih murid-murid, sayang karo santri, dan kita bisa merasakan kesulitan dan mencarikan solusi nggih kesulitan-kesulitan yang dihadapi oleh santri. Ya pancen ngurusi santri nu kadang-kadang jengkel, kadang-kadang yo bededeg nang atinu rasane bededeg. Aku ki dudu keluargane, dudu anake, dudu ponakane, kok dikon ngurusi, dikon ngopeni. Tapi kita punya jiwa tutwuri handayani, maka santri-santri itu meskipun anak orang lain tetap kita urusi, tetap kita openi. Dan saya yakin
santri-santri yang kita openi itu akan menjadi aset akhirat yang sangat besar. Niku aset akhirat tenan niku. Kula nak maca niku amal yang tidak akan terputus niku termasuk awake dhewe mulang ngaji, mulang sekolah. Itu amal yang tidak akan terputus. Termasuk awake dhewe duwe anak sing soleh. Itu amal yang tidak akan terputus sampai hari kiamat. Mula anak kula niku nak njaluk kiriman langsung kula transfer. Iki masalah iki. Sesuk nak kapan apal Quran, iku bakal anakku iku bakal nganggoni mahkota sesuk ning swarga. Niki ora ketang sithik-sithik wis hafal Quran. Nak sing putrane Gus Yarngan niku Mbak Alia niku insyaallah benjing derek wisuda 30 juz. Padahal baru kelas 3 MTS. Menawi anak kula nembe nyicil-nyicil sithik. Wah niku besok akan memberikan mahkota itu besok di surga. Mula nak kapan jaluk kirim besok langsung kula kirim. Dadi mboten telat kaya ibu kula riyen. Ibu kula riyen niku nak besele kula nyok telat. Harian rungono telepon dereng wonten WA, dereng wonten SMS, onone ming surat. Kula wis tahu nyurati kalih ibu kula niku lho. Bu, nak jenengan mboten segera ngirim besel kalih kula niki jane padha kalih mateni kula alus-alusan. Kula wis tahu ngirim kalih ibu kula. Ibu Nyai Nasiah niku tak kirim. Bu, nak jenengan mboten ngirimi besel kula berarti jenengan nu padha kalih mateni kula alus-alusan. Lah niku amal syariah niku sedekah syariah, kemudian ilmu yang bermanfaat, ilmu yang diajarkan atau yang muntafa' bih, kemudian yang ketiga niku anak yang soleh. Anak yang soleh senajan kula panjenengan sedaya niku sudah ada di dalam kuburan, sudah mati, tapi ganjaran niku masuk teng kuburan terus. Ganjaran niku meskipun kita sudah meninggal dunia. Termasuk ilmu yang kita ajarkan, ilmu yang kita manfaatkan niku ilmu yang muntafa' bih, yang dimanfaatkan oleh orang lain. Meskipun kita itu berada di kuburan tapi kita tetap mendapatkan kiriman terus, pahala masuk terus. Lah itu motivasi kita mengajar seharusnya nggih seperti itu. Terus bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ukhtu budalo isuk sapa sira aliman ing wong kang alim au muta'alliman utawa wong kang belajar au mustami'an utawa wong kang krungu au muhibban utawa wong kang demen. Wala takun lan aja ana sapa sira al khamisa ing wong kang kaping 5 fatahlak mongko rusak sapa sira. Wah niki Rasulullah hanya memberikan 4 pilihan nih. Wala takun khamisan, tidak ada yang lain. Jadilah kamu itu orang yang alim, jadilah pengajar. Kalau kamu tidak bisa menjadi pengajar, jadilah pelajar. Kalau kamu tidak bisa menjadi pelajar, jadilah mustamingan, orang yang mendengarkan. Awake dhewe ora ngaji kitab mboten napa-napa, kula panjenengan sedaya ngaji kuping. Ana ngaji kitab, ana ngaji kuping. Lah niku ngaji kuping niku mustamingan. Au muhibban, kalau kita tidak bisa mengajar, tidak bisa belajar, iso ngaji kuping, paling tidak kita menjadi muhibban, orang yang cinta kepada orang yang belajar. Mula penting nih awake dhewe seneng karo wong-wong sing belajar. Awake dhewe memberikan beasiswa untuk santri yang mondok di pesantren, atau
kita sering memberi makanan kepada santri yang mondok di pesantren, atau ada kegiatan pengajian kita sokong dengan dana, itu termasuk muhibban, orang yang cinta. Tapi walatakun khomisan, walatakun al-khomis, jangan jadi orang yang kelima. Berarti pilihannya hanya ini, pilihannya hanya aliman, muta'aliman, mustami'an, muhibban. Hanya ada 4 pilihan, tidak ada pilihan lain. Makanya umur niku, kula niku wingi maos kitab tafsir niku, hal niki terakhir niki, maos kitab tafsir niku masya Allah, kula niku menjadi ingat bahwa hidup ini memang harus diisi dengan berilmu, dengan ilmu dan amal soleh. Ukhtu aliman, kula maca kitab tafsir niku masya Allah. Jadi awake dhewe niku umur itu akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala, an umrihi, umurmu kau gunakan untuk apa? Kalau tadi an ilmihi, ilmumu kau gunakan untuk apa? Madza fa'ala bihi, ilmumu kau gunakan untuk apa? Tapi ternyata umur itu juga akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa muda juga akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Khusus masa muda, bukan umur, itu juga akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini masih banyak yang muda-muda. Wa an syababika qabla haramika, dan jagalah masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Kapan masa muda itu? Kula niku maca teng tafsir, ternyata disebutkan masa muda niku mulai awake dhewe akil balik, ya kira-kira umur 15. Kemudian sampai kapan? Sampai umur 40 tahun. Dan puncak masa muda itu berada di umur 33 tahun. Jadi nak wis kula Pak Yazid niku kelahiran 72, kula kelahiran 74, Bunyai Daviniah niku 71. Niku pun termasuk tuwa lho niku. Bunyai Daviniah 71 nggih. Engkul 72 nggih. Bunyai Daviniah niku 72, kula 74, Gus Yaringan 78, lajeng Gus Irwanu 81. Kula hafal. Lah niku kalau sudah 40 tahun niku nikmatnya sudah berkurang. Pak Yazid niku mantan anggota dewan 2,5 periode, mboten 2 periode loh, 2,5 periode niku mantan anggota dewan teng Malang saka fraksi P3. P3 ki apa Pak Yazid? Partai Persatuan Pembangunan nggih. Partai Persatuan Pembangunan. Ojo diplesetke lho, P3 partai pecinta poligami lho. Oh. Partai Persatuan Pembangunan, ngoten, ojo partai pecinta poligami. Niku Pak Yazid tak takoni, Pak Yazid jenengan keluwane napa? Kula kadang-kadang gendise minggah. Pak Yazid tanglet kalih kula, Gus nak jenengan keluwane napa? Kula niku keluwane kadang-kadang tensine minggah. Niku dereng mangke nak pun kados Bunyai Siti, kados Bunyai Bandiah niku nikmatnya sudah mulai berkurang. Tapi nabi-nabi niku diangkat menjadi nabi umur 40 tahun. Nabi Muhammad diangkat menjadi nabi umur 40 tahun. Berarti biasanya orang sukses itu pada usia 40 tahun. Kula maca ayate niku, walamma balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan dardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Kalau sudah 40 tahun niku banyak-banyak maca donga niku, ya Allah
berikan kekuatan kepadaku agar aku bisa mensyukuri nikmat yang kau berikan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku, dan agar aku beramal soleh, dan agar aku bisa beramal soleh yang engkau ridhoi. Dadi nek wis 40 tahun munggah niku pokoke isine ming kudu syukur karo Gusti Allah dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya diberi kekuatan beramal soleh. Pokoknya diisi dengan amal soleh kalau sudah 40 tahun ke atas, ngoten. Tapi biasanya orang sukses itu di umur 40 tahun. Buktine para nabi diangkat menjadi nabi kebanyakan umur 40 tahun, dan Kanjeng Nabi Muhammad diangkat menjadi nabi juga pada usia 40 tahun. Pun niki sak hadis malih 1 menit. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitum riyadul ta'allamu al-ilma wa 'allimuhun nas. Ta'allamu padha belajar sapa sira kabeh al-ilma ing ilmu, wa 'allimuhu lan padha mulango sapa sira kabeh ing ilmu annasa ing menungso. Awake dhewe belajar ilmu kemudian diajarkan. Kalau kita tidak seperti ini, awake dhewe ra duwe amal jariyah nek mboten ngajarke ilmu niku. Tidak punya amal sing lumintu lumintir, amal yang mengalir sampai besok hari kiamat. Pun cekap semanten kirang langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.